Anda masih bersama channel Seni Budaya. Wilayah saat taman dalam Kodam 7 Diponegoro. Di karang
aturmu, Paman Resi Dirgopati. Mongko kerasaning penggalihku, nanging kena ngopo, kok dadi anggonku adu arep peperangan kelayan Manggala Yudha Sudiro, ketipuan aku neter kaprawiran. Apa kira-kira Paman Dirgopati leno pangetunging jimat kemat kang ditamakake kelayan perjurit Tanjungana? Meniko namung raos penjenengan Gusti Adipati, nanging nyatanipun prajurit saking Tanjunganom ugi kathah ingkang kapracundhang, kathah ingkang sami nilaraken pabaratan. Tenan apa kaya ngono? Nuwun nggih. Oh, namung raos panjenengan. Namung dereng wonten ingkang sami pejah. Lah menika ingkang dadosaken kirang remening manah kula. Iya. Kabukten pancen akeh kang keplayu nilaraki oneng paprangan. Nanging yen aku adu arep neter kaprawiran kuwi rumangsa ora kuwowo nandingi. Coba wisa praja. Sababe kepriye aku ora bisa unggul yudaku? Kawon petangan peperangan ingkang estunipun sak menika ketingal sak sampunipun Manggala Yudha Sudiro ingkang ngasta tempuriting peperangan. Kosok wangsulipun penyandalem ugi mboten kirang wibawa. Estunipun sak sampunipun resi kalih menika mapan wonten ing kadipaten, sedaya kawula dalem ingkang kulina mboten ngadhep sak menika sampun ngadhep ngetingalaken kasuntasanipun, malah piyambakipun kepengin dipun paringaken wonten ngajeng. Mila perlu dipun bombong kawula dalem menika. Iya, aku go percaya. Pancen kapercayaanku ming sekalian Paman Dirgopati apa dene wisa praja. Mekaten. Nanging aku tansah njaluk ikuh pamrayoga kepriye rening pancen aku durung bisa ngendarat gedene mateni kelayan Manggala Yudha Sudiro. Sampun wasing penggalih Kanjeng Adipati. Senajan cara wong cangkriman ki akeh kebatangi, anggenipun damel gelar perang saking Sunyo Pringgo, nanging kula kinten panjenengan dereng ngetingalaken Aji Jaya Kawijayan. Aji Jaya Kawijayan. Lan sak menika dipun gantos cara gelar perangipun menawi saking pemanggih kula Kanjeng. Sak menika damel gelar perang Apus Kromo. Apus Kromo. Piye? Apa ora ngloretake marang asmaku rening aku sawijining satriya kang perwira, prajurit kang pengpengan. Kena ngopo kok aku nindakake Apus Kromo? Kepiye kang bakal tak tindakake? Menika cara perang Kanjeng. Namung padus mimpangipun peperangan lenaning mungsu. Niki apa bener wisa praja? Leres. Mila kula gadhah keyakinan menawi sak menika mesti tumpes kiyambakipun menawi sampun dipun tindakaken cara kakang menika. Coba aku njaluk pertikel kepi. Nanging panjenengan mboten majeng nyalirani piyambak wonten ing peperangan. Supados prajurit-prajurit alit kemawon ingkang sami majeng. Sak sampunipun pinanggih kalian prajurit Tanjunganom, saya saged ngedalaken lan manggihaken Sudiro Prana majeng wonten ing pabaratan menika. Dadi sakwise bisa ketemu adu arep peperangan sakwentawis kemawon, lajeng pun unduri. Lajeng beteng ing Sunyo Pringgo dipun suwungaken. Dadi mundur ki malah disuwungake beteng Sunyo Pringgo. Piye? Kepiye wisa praja? Apa kudu ngono kang tak tindakake? Menika satunggaling cara. Menami boten wonten cara mekaten kula kinten gedangon tumpesipun kawula ingkang saking Tanjunganom. Rening butuh unggul kang dadi yudaku ditindakake. Ditawake kabeh. Beteng dipun sumbari kemawon. Hei, prajurit Sunyo Pringgo wis ora ana sing ketok tanding karo aku. Yuh. Sang Manggala Yudha. Kados pundi Pangeran Cempala? Menika panjenengan prisa piyambak yen prajurit Sunyo Pringgo sampun boten wonten ing beteng Sunyo Pringgo? Kula sumet kados beteng Sunyo Pringgo suwung Pangeran Cempala. Minjih, pancen kula neliti wonten sak lebeting beteng
mboten wonten senopati ingkang ketinggal setunggal kemawon. Nggih, menawi mekaten kula aturi tenggo sawetawis, kula badhe ngaturi Sang Prabu Pangeran. Nggih, monggo. Sinuwun, manggul itu Sudiro. Nyawsi periksa bilih mengsah, sampun boten wani malih, nyatanipun beteng sampun suwung sinuwun. Sudiro, Sudiro, yoyo. Aku periksa Dewi, yen prajurit Sunyo Pringgo siji wae wis ora ana kang wani ngaton. Paman, paman Resi Jimbunanom. Wonten ingkang pangandika sinuwun. Lajeng kados pundi prayogining lampah, paman? Nadyan ketingalipun beteng sampun suwung sinuwun. Miturut petang kula mboten prayogi menawi sampeyan dalem lan sedaya para penderek mlebet ing beteng menika. Kakang Jimbunan. Piye, Di? Mbok ya aja ngwaton matur ta. Iki ana ngersane ingkang sinuwun. Kowe kira ya krungu ta? Laporane Sudiro kira ya krungu. Lah iya, lagi nanti tu beteng wis suwung, mungsuh do melayu. Ambil saya lagi kena awak dek menggaring ngejeki, wes terus melebu, wae. Kowe kena tak elek ke ora, wes ngono bae. Saben-saben nek aku munjuk, kowe mesti ngono. Apa kowe ku ora percaya to nek? Ya, kowe iki agar-agar tau kok. Agar-agar tau iki tegese piye? Angger-angger mesti ngono. Arep petong. Loh. Iya, nek wis ora nganggo petong ku ora nganggo resi wae to Tanjungan Nom ki. Ngono. Mboten sinuwun. Prayoginipun iya kedah lajeng mlebet kemon beteng. Sampun mboten sampun dhar aturipun Resi Jimbunan Nom menika. Paman Resi Jimbunan Nom. Kula sinuwun. Kula kok sarujuk kalian aturipun Paman Pangeran Dono Wilopo. Aduh. Badhe menapa malih? Ketua menaik perjurit Sonyo Pringgo sampun mbutur wonten salah beting-beting. Milo paman, monggo sami sarangan mlebet wonten ing beting Sonyo Pringgo meniko paman. Menawi kerso dalem sampun mekaten nggih. Namung sumangga sinuwun. Monggo paman Sudiro, eh? Piye? Nah, kula nderekke mawon. Nah, awon. Kerso sampun mlebet kerso menateng aku. Wah, omong jire iki kaya ora ngurang ya wis. Di lho kowe kok. Piye? Nek ngene iki piye? Lajeng kados pundi, paman? Kula aturi sambat dateng Adidana Wilopo menika sinu. Ayo, di Senopati Tanjung Alom, metu saka beteng. Ayo, adu arep ijen padha ijen tak tetere kaprawirane. Ayo! Aduh. Wis piye, Sira? Wis maju kana. Piye iki? Piye iki? Sinuwun, kepareng kula ingkang metokaken Saparti Brojo. Sinuwun, sampun sinuwun. Sinuwun. Duh, kowe iki kepiye to, Di? Kok meneng wae iki piye? Njur piye? Kan ngapa? Ora mesti ora karuan. Loh, ya kaya ngono ki wateking perjurit. Njeng pangeran ki senajan pangeran melu ning peperangan. Ayo bener maju perang. Ambane lan jiwane durung mengking-kingu njur kepiye-kepiye bener kae mau maju perang. Waduh wis. Ya wis Cempolo, paman. Jeng kados pundi menika mangke yen Cempolo lajeng ngedali wonten perang. Dipun tenggo sawetawis sinuwun, kawontenan sak lajengipun kados pundi sinuwun. Pati ni wong Tanjung Anom. Nyoto mboten Kanjeng Adipati. Iya, Pancen. Wah, Pancen bener Dirga Pati wis praja kira-kira kekas. Ora ana dayane awit kekurangan pangan bisa mati ning sajroning batenge. Sabar disik.
Saparti Brojo, Saparti Brojo, Saparti Brojo. Sopong nggak akhiri gol kan? Nom-noman. Iji, wonton metal. Sampun kasih. Wih, saja iki sini nempatnya. Saparti Brojo. Sopo kue. Bocah wingi sore kue, urung ilang pupuk lempuyangmu, metu saka ing beteng. Kowe arep nyang ngendi lan arep duwe perlu apa kue, goleki karo aku. Padha karo kowe ngino karo Senopati Tanjung Anom. Iki sing wani metokke Saparti Brojo ana ing sak njabaning beteng Sonya Pringgo. Ayo aja mung Saparti Brojo. Kerubutan seandainmu Saparti Brojo. Kegedean suara. Sinten menika sinten naminipun? Eman, Eman durung sepira yuswane yen dadi banten ing paperangan. Ora, Cabagus. Sopo kekasihmu? Aku Cempolo, Senopati Tanjung Anom. Cempolo, pangeran iki ya. Iya pantes. Upama wong labi praja ya dadi sak pantese. Nang mesti cara iya to. Cempolo, opo? Mundura. Milih Senopati sing candon. Dimungsuhake karo aku. Aja kowe tak eman, Cempolo. Aku gelem mundur ning nek kowe bisa nglumpati bangkeku Saparti Brojo. Kulo karbu, yo kelakon mas. Ayo tanding, ati kowe. Rame sangat sih nuwun peperangan ing Jawi di Dono Wilopo. Kepiye? Kene caket kene iki. Anapa, anapa? Suarane ing jaba perang. Waduh! Waduh! Sinuwun! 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 Cepet sinuwun. Aduh. Aduh, aduh. Cempolo, sinuwun. Piye Cempolo? Kanjeng Pangeran dipun kiyataken. Aduh, dipun kiyataken. Kula kenging gamanipun Saparti Brojo. Aduh, kula mboten kiyat. Sinuwun. Kulo pamit pecah, sinuwun, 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 sinuwun. Pemukim tinampioing ngarsaning Bathara ingkang linampi. Paman, Paman Dono Wilopo menapa dene Paman Resi. Nggih, sinuwun. Sentana kula Senopati Cempolo kapupuh wonten satenging peperangan. Nggih, sinuwun. Lajeng sinten Paman ingkang kedah metokaken adipati saking Sonya Pringgo Paman? Sinuwun. Keparenga kula munjuk sinuwun. Ingkang lepat kula mestinipun mboten Pangeran Cempolo ingkang perang tanding kalian Saparti Brojo. Kulo sinuwun, kulo ingkang badhe mentokaken Saparti Brojo. Sampun Rama Dono Wiro. Ya ya ya. Adi Dono Wilopo. Ana apa? Ayo iki dirukti dhisik. Lakone Senopati Cempolo. Ayo ayo. Monggo sing sing apik-apik. Wah, monggo to. Kaya ngene lakone. Iki sing diarep-arep eh. Saparti Brojo. Wah, seneng atimu. Kowe bisa mateni Senopati perang Pangeran Cempolo Saparti Brojo. Mestine tak eman dudu mungsuhku. Nanging kang dikarepake kaya ngono, ayo wis dadi sak mestine to. Saparti Brojo. Apa? Apa kowe ora kelingan nalika perang sing wis kowe ketemu karo Sudiro? Ajar loro Tirgopati Wisoprojo ora monggo pulih perang tanding mungsuh aku Saparti Brojo. Yo, rumangsa aku tak akoni pancen. Aku mundur saka ing paprangan. Nanging carane pancen beda-beda. Aku duwe cara kaya ngono. Ning aku ora ngakoni kalah karo kowe Sudiro.
Kowe ora ngakoni kalah karo aku Saparti Brojo? Yen durung mati salah siji, endi sing bisa pengakuan aku kalah? Ayo, titeter meneh. Ayo, ayo. Saparti Brojo Melayu. Durung sepiro kuwi Saparti Brojo. Ya, cekane rehning brang kulon dipasrahake marang aku. Durung trimo aku yen durung nganti tekan Kutharaja. Kutharaja brang kulon kudu kecekel tanganku. Saparti Brojo, mandheko Saparti Brojo. Ayo, mandhek Saparti Brojo. Aduh ketiwasan. Aduh. Wadih Kanjeng Mas. Engkang sareh, engkang sareh. Dirga Pati. Dhiye. Wisa Brojo. Kula, kula. Kula. Wirang aku. Wah, sampun. Wah, pancen ora kena ginawe gampang. Engkang sareh. Coba limpat pancen wegi ngulaki kridaning gegaman. Sudiro adu arep karo aku mule wisih. Isih kaya wingi sekolah pawane. Pitados. Mila pancen Senopati ingkang pengpengan mila dipun pitados pun junjung dados manggala yuda. Ayo panjenengan sampun was melang. Wah kok ije was melang wae kepiye to wong? Panjenengan kagungan pusaka saking guru panjenengan. Kesupen. Apa to rada lali aku? Apa to? Halo, pedang ya ingkang panjenengan peso kilat ingkang panjenengan ngasto. Iya, panjenengan. Pancen aku rada tumpang su iki. Meh wae aku kelalen, aku nrimo. Yo banget panrimaku kuwi ngelingake ya. Pun tamane. Sawangen tamane. Kulo keplok iki. Ayo Sutira. Tangan kulo. Wah. Saparti Brojo, Saparti Brojo. Kowe ora ngerti kadigdayane Sutira. Iki Senopati perang sing wis tau neter marang kadigdayane sapa wae sing ngaku digdaya peperangan mungsuh prajurit-prajurit ing Tanjung. Iki murite Bedhari Kiswarawati. Ayo Saparti Brojo, pancen percaya aku. Sudira ngetokake kaprawirane dangah-dangah oling sak during turangga. Wah, pantes dadi manggalane ngayuda kang pepilian. Nanging tanpa nono peso kilatku, oh mati jadi ngaku kue. Waduh, mati aku. Waduh, mati aku. Sinuwun, sinuwun dipun bika, sinuwun. Korining beteng dipun bika, aduh, mati aku. Waduh, Ger. Aduh, kenapa, Ger? Waduh, munju ana ngerso dalem sing sareh yang Ger. Iki piye iki piye iki? Waduh. Sinuwun pepunden kula sinuwun. Sutira iya. Poporsi Jimbunanom. Iya. Lan panjenengan Rama Pangeran Sepuh Donowiyo. Iya, kepiye? Kepiye Sutira? Mboten nyono babar pisan Poporsi. Nalika kula medal saking korining beting sunyo pringgo dipun dherekaken dening rencang kula nalika mlebet prajurit sepisanan inggih Cundaka saminitih turangga jejingklaan metokaken kalian Senopati Prang Sunyo Pringgo Saparti Brojo. Iya. Wah kula remen sanget, kula remen Poporsi watak ing Senopati Prang. Kulo saged pinanggih kalian Saparti Brojo. Kulo teter sepinten kadigdayanipun Saparti Brojo. Waduh. Iya. Waduh kok kados ngaten. Nggih, disarah dhisik. Kuat-kuat riwemu, riwemu. Saiki iki atine sing sareh. Kabeh ditata sih. Kulo taksih kiat. Kulo taksih kiat, kulo taksih saged. Kon sliramu Senopati. Wah, nyuwun pangapunten Sang Prabu. Iyo, kok kula ngantos kados ngaten. Dereng kelampan kula mejahi kalian Senopati Prang Sunyo Pringgo Saparti Brojo sinuwun. Ora apa-apa. Mengko mesti mati. Kula aturi menika
rah kula kok saya santer kados ngoten. Ya, ya. Dipunus sadani Paman Resi. Nggih. Bapak Resi, Rama Pangeran Sepuh Dono Wilopo. Kepiye? Sakit kula saya sanget. Benter kula, tetu kula, rah kula kados ngaten. Badan kucur kraos pepes. Waduh, lumrah. Waduh, boten tiyang. Sedira. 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 Lengger iki piye iki? Lengger. Kang ayo gimana nom iki piye ta? Ses. Ya monggo dhisik ta. Ya tangan iki tak benak niki. Kowe ora gugup, ora kesusu. Wah. Tangane tak benak ning. Anggo lengger kok ngene. Wah. Ora kena kesusu iki. Ya ya. Awake panas kabeh awake. Nek gugup malah ora ana dayane apa. Ya ya ya. Saiki disarekke mrene. Aku tak anu iki tak lapane gedhe iki lho. Sinuwun. Punten dalem sewu sampeyan dalem. Lenggah wonten mriki rumiyin. Inggih, Paman. Nekaten sinuwun unjuk kula ing ngarsa dalem. Manggala Yudha Sudira sakmenika setengah pejah lengger. Lan saged dipun westani. Sampun pejah sinuwun. Inggih. Namung pejahipun menika petang kula. Boten pecah ingkang sak temenipun. Liripun taksih sagedipun pitulungi ing sak lebetipun mangkirum ya. Kawandoso dinten sinuwun. Menawi kawandoso dinten boten tumulyang sal pitulungan, menika mesti badhe dumugining tiwas ingkang sak yektosipun sinuwun. Inggih. Mbah yo jare sing golek sing mitulungi kuwi lho kowe iki kok meng apa-apa kok buka kepek wae iki kepiye? Ora. Supaya aku bisa munjuk sing tenan. Lah yo jare golek sing iso nulung iki saiki piye? Ngono lho. Lajeng terangipun kados pundi? Unjuk kula ing ngarsa dalem sinuwun. Menawi mboten wonten wadyabala bantuan saking Kitha Raja Tanjung Anom mboten badhe saged angsal pitulungan sinuwun. Semuti werna-werna wae. Kok Tanjung Anom ya iki nang sanya pringgo kok Tanjung Anom piye? Lah iya. Lajeng menawi wonten bantuan saking Kitha Raja Tanjung Anom. Caranipun kados pundi? Sakmenika namung kantun menggalih sinten ingkang kautus dhateng Kitha Raja Tanjung Anom. Salah setunggaling para penderek ingkang sakmenika wonten sak lebeting beteng menika. Ayo dirupi sik ta aku ki sak ora kuat ya hatiku nek weruh kaya ngono kuwi ayo di. Iya. Dirupi sik iki sareke ana ing dalem bae. Iya iya iya. Lupa karo sik. Heeh, kok karo kuwi golek mati apa sing iso pantani ya. Iya iya. Wah. Wah. Kepiye sik dira kepiye? Ya, aja ni dah aja. Aja aja kami sisihkan bae tok golemu. Anda masih bersama channel Seni Budaya. Sinuwun sesembahan kula sinuwun. Paman Resi Jimbunan. Para penderek. Saksampunipun abdi dalem Manggala Yudha Sudira. Ngemasi kawan dosuti. Rao sing nganah namung tansah prihatos supados wonteno margi amrih ungguling perang negari Tanjung Anom lan kasugengan dalem ingsih. Paman Resi Jimbunan kula wonten ingkang dawuh sinuwun sareng senopati kalih pejah won sak tenging peperangan angles rausin manah kulo pepes pengajeng-ajeng kulo paman menopo badi kelampah kulo pejah wonten salebeting beteng yang mengsah meniko lho sinuwun sampun ngaten meniko toh meniko naminipun lajeng mupus
Sak menika wonten pangepenging mengsah lho awake pun piyambak menika. Kakek dimana nom? Piye di? Iki ora perlu meja ditunggoni ngene iki to. Iya, iya bener Pak. Kaya njur mikir piye lho, cekat-ceket ngono lho. Golek tombol, golek tombol ngendi? Lah iki sesuai genah, satune bosok kaya ngono. Hah? Kaya sing wis tak aturake wingi. Lah iya. Iki nek ora ana wadyabala pambiyantu saka Kutharaja. Wis terang ora bisa slamet. Coba gagas. Mulai mau mikir ya nganu kuwi. Kek Sonya Pringgot kan Kutharaja Tanjunganom ki adoh lho. Iya, pancen adoh. Lah kok ndur ndadak nyang Tanjunganom iki piye? Saka kene ngutus salah siji. Menehi weruh utawa munjuk ing ngarsa dalem Sang Prabu Anom Lisancaka nyuwun pambiyantu. Ha bisa. Ha wis kowe iki njur mlayu nang Tanjunganom ngono. Lho kowe iki gak njaluk biyantu. Mutar matur mutar. Aman Resi kados pundi sinuwun? Menawi unjuk aturipun Paman Resi kados ngaten. Lajeng sinten prayoginipun ingkang kedah kula utus dhateng Kutharaja Tanjunganom, Paman? Menawi sampeyan dalem marengaken wonten sinuwun. Ugeripun sak-sakipun ngaten tentun nyendikani. Inggih, Paman. Wonten tiyang ingkang saged kula pendeng kula unjukaken ngarsa dalem. Lan tiyang menika menawi purun mesti saged tur badhe wilujeng jer tiyang menika tansah wilujeng ing saklaminipun. Mangsa aku matur kaya wong ngombe wedang ngene ta kowe iki. Sinten paman ingkang pian kersakaken menika? Mekaten sinuwun. Ingkang badhe kula unjukaken mboten wonten sanes kejawi namung Adi Donawilo. Lho, kuwi iki mesti mung sengit kuwi. Wis. Aja kaya ngono lho. Aku ki ora sengit karo kowe. Malah mergo aku tresno karo kowe aku munjuk ngene. Ya, kuwi mung lairmu. Kowe iki durung tau ngrekoso lan sangsara. Ra ana to sejene. Ana to. Coba to wawasanmu ki kepiye aku ki wis tuwa. Mlaku wis suwe. Ra. Kok aku ki piye? Nek kowe isih bocah ora tak kongkon. Wong iki ki sebabe mergo kowe kuwi sing bisa. Oh, liyane ya akeh ning ora bisa. Ayo ora kelakon nek kongkonan bayi ora kelakon. Lah. Paman Pangeran Donawilopo. Kula sareng kula pitang-pitang kok leres unjuk aturipun Paman Resi Jimbunanom. Tiyang ingkang saged kula utus dhateng Kutharaja Tanjunganom mboten wonten sanes kejawi namung panjenengan. Iki gedhek antuk iki. Mila ngaten paman, kula mundhut dhateng Paman Pangeran Donawilopo. Kula atur mesakaken dhateng kula paman. Wah, sinuwun. Sepisan ji menika kepeksa lho. Kepeksa kula badal. Sampun. Kula mboten badhe nyendikani dawuhipun. Di Donawilopo. Apa? Kowe kuwi bisa nek gelem bisa, ana mesti slamet. Moh. Mbok kowe dhewe kana. Lho, wong kok ngonoan wong mbayar nglakoni dhewe, kok sangsara tibake wong upama pepestenku ki kaya kowe, wong sing sluman slumun slamet kebak rezeki mesti aku gelem. Ki nek ngomong kowe iso lho. Nek ngomong kok iso, aku ki ya iso. Kowe ki ya sluman-sluman slamet. Kene tak kandhani kene. Apa? Okay. Iya, kowe ya nulungono aku lan kabeh iki pikiran ayan sing abot lan ayan sing luhur. Wong kowe iki mesti bisa. Abot akeh ya sejene iki sato Senopati sak-sak. Wis ora usah kok kang anu to. Aman. Ya ya ya. Wah, gendeng iki. Gendeng-gendengan iki. Wah, lucu. Wah, Resi rada dengleng nek iki. Njur karepe iki kepiye aku kok ah ya ya ya. Nglimpekke ya jaroke saka beteng ya tutup. Ya, kuwi arep nemoni apa kowe? Resi gendeng. Ya, ya, ya. Kudu aku sing lakoni ya. Ya, kepiye carane? Ya, waduh. Lah kok njur piye iki? Wah. Nah. Wah, nek ketemu wong-wonge karo si Sapati Brojo ya ya kalah cacak menang cacak timbangane mati ngantuk mati umuk ben ae tak lakonane arep ngopo oh. Dirgopati monggo bisa Brojo lho wonten dawuh wong aning beteng sopo kae kang metu sekoregol
Coba titi periksaan cedak ono ya. Iya. Takon ono sopo lan opo wigat ini. Ya ini pun sopo. Ayo ndi. Iya toh. Ndi. Ndi coba di brojo. Grohon iki. Ayo. Gila. Padana iki. Ayo. Mongso nganti pirang jurusan karaku. Takon ono. Iya wae. Wong tuwa kok ngene iki nyorohke pati. Iki sapa iki? Wah, dengklak dengki. Halo. Ayo. Trajangan aku. Aku nek ngene iki sapa sing arep trajang? Resi. Sapa iki brojo ndi? Wisa Praja sing ngono ora sabar di brojo. Oh. Kowe iki ya, Wisa Praja? Iya. Gurune kowe. Aku ning ngerti kowe. Ah, gurune. Saparti Brojo ming kok ngono kok. Lho, gleyam-gleyam nggregetke kowe. Ora apa? Aja tak kira lho. Aku tua, kowe nom. Ning kira-kira 3 iki lho. Entek aku. Ganyang aku iki. Halo ora? Wah, wah. Halo. Wah, sembrono. Wes aku nek mulai iso do putung balungmu kok wong tua kok kan pola. Apa ya kowe iki njaluk kepenak karo ratu gustimu wis penak. Aja dumek kuwo. Ayo aku anggere jengkeng ngene iki ayo tubruken. Wah, waduh. Tubruken. Nubruk kowe yo bejane iki apa? Rampal untumu kowe. Wong ora ana batine kok nubruk wong gaekan. Ayo. Eh, sapa jeneng? Hah? Jenengmu apa? Oh. Rungokno gobokmu ya. Wah. Lekno mripatmu. Ayo. Iki iki lho. Pangeran Sepuh Dono Wilopo. Krungu. Ayo modar ra kowe. Wong agek kurungu kaya ngono kok modar. Oh, surake sumbare wong ki nek wis kalah, kekes kowe wong Tanjungan. Kuwi nampani ayo. Kambon tanganku mati kowe. Anggepmu wong saya rengga ora ana sing bisa solah kaya kowe. Limpat kaya kowe akeh. Sing jeneng to? Iki Dirgapati. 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 Kowe njaluk mati kuwi. Ya dak? Mati lan ora niki kebejane menungsane. Wis aja kakean celatru. Ayo. Sapati Brojo kon metuke aku. Wis kuwi alu wong semingkir wae. Ora urung gawe dukane Kanjeng Adipati. Bindiku loro ki kowe siji, kancamu kuwi siji. Sing ayo sing tengen sing ndi? Kon aman ngono apa rumangsamu? Heh? Pamer temen padhake wong gegaman padhake panganan mbok siji. Bindi nek tiba nyang sirahmu pleng. Wek. Ambyar. Waduh. Ayo. Wah sepok. Waduh. Ayo. Wah. Ayo tubruken aku. Meneh yo. Wah panas atiku kal. Urung akilmu padha pangandikan kok rada. Apa gurute kakane napa kowe? Dirgapati Wisaprojo. Lho. Wah iki pancen aku wis krungu pancen pawartani. Biyen pancen iki pengpengan nek peperangan iki carane menika kemlinci tiyang. Iya, nek wis tuwa umure kaya ngono. Iki ta sing jenenge Brojo iki ta? Lho kok iki Brojo ya? Digenepi nek ngaturi, digenepi. Sapa? Lho. Saparti Brojo. Saparti Brojo. Iku pepundhanku lho, dadi tok ino. Lho aku iki Pangeran Sepuh. Kan ngajani karo wong kang ngono. Ya wis benengno wae Dirgapati mbok menawa iki bakal minangka wakili Sang Prabu arep ngaturake panungkul. Wah, iya to. Lho karo aku kuwi. Nungkul? Lho lah iya to. Aku ki. Lho kepiye to? Kan nungkul karo kowe. Prabu Lesan Pura ning sakjuning beteng. Tak rilakake. Nanging kekas penggalihe saiki arep nungkul tak tompo genti aku kang bawahake ya. Ayo maju kowe, maju dulu. Aja kopat kapital sing ngene. Hah? Trembelan iki. Aja kokean pola. Kowe ndak entek napasmu, eh. Lho. Napas kok entek iki piye? Lah kowe metu arep apa? Kejaba arep ngaturake panungkul. Ora benjoh, ora benjoh. Ora benjoh. Ora benjoh. Ngerti ya, Sapati Brojo. Mm. Aku ki kepengen ketemu karo kowe jen do jen. Weh. Nek aku ya dirungokke karo wong elek-elek iki sen aku ben temonane jen podo. Jen podo jen. Lah aku podo digrebot po? Ora, ora. Yo. Wani aku grebot lho. Ning aku butuh jen do jen. Niki aja kopat kapit siku dewe terus. Ayo nek anu kono. Ngalih kono, ngalih. Yo. Turutono ben, turutono. Semingkir dhisik.
tak temonan ijen podo ijen karsotro weh aku pengen adu arep neter kaprawiran karo saparti brojopo kepriye lho engko dhisik biyen kowe dhek isih enom lho iya impat kowe dadi senopati nang saiki kowe tuwa dene wilopo eh lagi niki ngerti saparti brojo ngerti nek aku wis tuwa iya kok njur kowe nantang-nantang lah kowe metu ning paprangan kowe ora ngakoni yen arep nyaosake panungkul saka aku nang aku kowe seneng to nek mateni wong tuwa kaya aku iki seneng apa anek mungsuh apa ora seneng pancen kuwi kang dadi mungsuh andekne kok Madik Senopati. Lumrah mateni wong karo aku ki lumrah. Lho ora ngerti to karepmu ki kepiye? Karepmu ki kepiye? Ngene. Iya iya. Nanti krungu kae. Kancamu kae. Iya iya iya. Ora butuh rembugan to karo kowe. Iya. Kowe ki digdaya. Pengpengan, sugih jimat, ya ta? Iya. Nyatane Sudira kena gegamanmu ta? Lah tenan pancen, Lena. Gamanmu apa ora? Besok kilat. Nah, kuwi ya namane aku apa? Lah mesti ini nek kowe pancen nganggep mungsuh karo aku, beda apa karo Manggala Yudha Sudira? Aku ki tok sentrik e mati. Lho, iya. Ngakoni to. Aku kuwi namane Gegaman. Lah kowe metu ki ono apa ketemu karo aku adu arep kuwi? Aku kuwi arep golek jago. Jadi nek kowe mateni aku lumrah, upama menang, oh seperti Brojo mateni Dana Wilapa wis tuwa. Ning nek kowe mateni Sudira, wah Sudira. Ora jago ki jago apa? Jago kepriye? Tak goleke mungsuh. Oh, loh. Sing kok golekake mungsuh? Kowe. Tanding. Sing tanding nek karo aku lumrah. Dadi kowe metu saka beteng kuwi ora arep nglawan karo aku, nanging arep golek jago. Golek mungsuh. Golek mungsuhku. Golek jago nggo mungsuhmu. Tenan apa kuwi? Iya. Loh, ora dadi kowe duwe penemu sing kaya ngono ki kepriye to? Loh, apa pancen wis padha ulap? Apa pancen kepiye nak pancen wis ora wani nglawan karo aku ya wis teluk wae. Ngono. Aja kleru tampa. Aja kleru tampa sampeyan belajar. Alon to alon. Nek sing do nyang jron beteng. Sing tok suwengke iki ta? Iya. Nek kene sing nyuwengke. Iya, Pak. Ha iya, kae pancen wis do. Anu rumangsa ora kecunggah, mungsuh kowe iki ora kecunggah. Heeh. Ning aku. Ning nek kowe mungsuh akhir rak. Iya. Ya ta? Mesti tak sepeleke. Iya. Aku arep golek jago, arep nyang Tanjunganom. Wah, nek Tanjunganom mukah. Iya, iya, iya. Jago. Dadi senopati sing pengpengan ku kah. Aku ora mesti luweh kuncara jenengmu, nek kowe mateni sing tanding senopati do senopati. Wah, lha ya wong sak ora-oranane kowe kuwi biyen tilas senopati kok. Iya, ning kok sik tau omong. Satriyamu ki kok ya isih. Piye? Isih kok agem ngono lho. Piye? Wataking senopati kok ya isih. Nyatane kowe bisa ngalembono karo aku, isih saguh arep golekake mungsuh. Eh, kepiye to? Ning ngono to, Sapati Brojo. Omong ya omong aku ki ngelak. Heh? Ngelak. Kepiye to? Wong ki nang peperangan jane kepiye? Kowe ki senopati sing berbudi bawa leksana. Ya to? Wis mirem to kowe. Marang lho. Kepiye? Kondangmu ki lah iya aku marang podo-podo apa meneh kok kawulane mungsuwe nek perlu dikeki kok iya pancen nek perlu ayo apa meneh kowe wis kelair arep jaluk karo aku jaluk wedang iya iya nek ana ya karo sarapan disan ngene ngono kepriye to ah hmm iya iya budi karo dunya ki anu paring ana daharan dhisik dadi nyuwun dipun tekak iya lho ora ora dadi nika ora ngaten nika aku ora ngatonake kawicaksananku bener budi bawa lesananku wah rening dheweke kuwi ngerti aku ki welas marang sepodo-podo dheweke rening ngelak njaluk ngombe ngelih njaluk mangan kudu diparingi paringno cadhongmu dhisik ah mungsuh dipun nyandalem niku eh mungko rak ya dijoli tak iki ngarep dipek dhewe kae aku ngerti paringno isin ora aku paringno paringno yo wah tak arani nang njaluk iki ta njaluk ditekak pun iki wah ngelak to kowe mau wah bayon sajake nak nang wae apa iki mau nang sajake lha iki apa iki ngene aku kowe wes wah segane wah ning ora nang duwe iki seret ya aku. Ayo anggere dak. Ya jenggo tak sane wedang ya ngono. Angun ngene sapa di Brojo. Bajutno, iya bajutno. Wis piye kowe nek tak goleke jago wani ora? Lho iya, isih saku aku pancen tak tunggu-tunggu. Yen mulo pancen ora ana pengakenan Sang Prabu Lesan Pura nungkul karo aku, isih tak tunggu tekan besok.
pirang taun lawas. Yes, kaya ngono iki Senopati Pengpengan. Aning ya engko iki ngeculke sirahe gondole buntute. Lho sebab e? Aku tak idini engko njur kepethuk karo prajurit mit nyangkon aku dicekel. Oh, kowe semelang. Ha ora? Yo, iya ya. Wis aja semelang. Piye? Nek kula pancen tenan-tenan kowe arep bali ning Tanjung Anom golekake mungsuh aku. Mm-hmm. Tak paringi idi. Aku arep ngenai tondo. Ah, man, do. Paringono layang. Mengko tak tapak astani. Monggo. Menika mungsuh lho kanjeng. Oh, wis saya ora dadi ngopo wong sagar golekake mungsuh kok. Ora ning syarat arep mati bareng. Ayo to, menawa wong Tanjung Anom ki adoh kok. Kale mboten nyemlang. Iki sing nulis sapa? Sing nulis ki? Luane nek tapak astani aku. Ya tampanono. Tulisane elek wong loro kae. Iki sok tapak asmani. Ya nanging kuwi wis kena kanggo tandha utawa ciri-cirine wis ana. Nah iki nek tak sak ora ketok. Ayo digowo wae aja nganti kabur. Kayak ana tandha sing nek perjulit petok aku iki weruh ngono lho. Oh iya iya nyok. Gendera. Gendera iki tampanono. Nah, nek ora percaya iki dijidhep. Iya iya iya. Ya ya. Ya wis. Aja suwe-suwe ya. Wis, kan sampeyan ya. Ya, ya. Tenang, golek kejago tenang. Iya iya. Wis ya. Yo. Kene rada maju kene iki. Ten inggi. Wis kabar wis rampung apa penggaweane? Mestinipun dereng rampung. Aing lajeng kesesu kula dipun timbali. Wonten ngersanipun Rama Pikulun angga lucu. Wonten menapa Rama? Ya mestine ana perlu. Ten inggi. Mula kowe tak undang ben caket karo aku. Inggi. Wis pirang-pirang dina liku nyawang karo kowe. Kaya seje karo adat sabene. Kuwi njur duweni kekarepan apa? Kok kaya merbawani ning sakjroning papan kene ketok surem. Mestine kuwi duwe kekarepan, kekarepan sing kepiye? Omong sing terang karo wong tuwa.
kulo badhe matur mboten wani. Awit menawi kulo matur mangke damel dukanipun ora mobi kulun angga loca. Mongko yen kulo mboten matur wiwit manah kulo menika musik dumugi sak menika kulo lajeng sedih sanget meneng raosaken perkawis ingkang sak menika kulo raosaken menikur. Aku rak wis kandha bola-bali to. Nek duwe kekarepan apa-apa ki omong sing cetha lan sing genah, perlune aku ngerti. Dadi ora kaya ngono kuwi carane. Nek pancen bener becik sing tak karepake, perlu apa aku nyeneni karo kowe? Ngaten, Rama Pukulun. Ya. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa saking Rama Pukulun. Jalaran anggenipun paring ulang perkawis Aji Jaya Guna Kasantikan. Mbok menawi sampun mboten wonten ingkang nguciwani. Kula sampun saged nampi wijang panampi kula sedaya paringipun Rama Pukulun Angga Loca. Nanging wonten setunggaling perkawis ingkang nggubel wonten lebeting manah kula. Inggih menika ngaten. Kulo mapan wonten ing kayangan mriki cetha menawi namung putra angkatipun Rama Pukulun Angga Loca. Ya. Menawi mekaten rak kulo menika dadi putranipun Rama Pukulun Angga Loca. Dadi bab kuwi to. Inggih. Aja banget nggonmu nelongso. Kowe duweni penganggep kowe iki ming tegese anak akon-akon ki aja. Kowe ya tak anggap anakku dhewe. Aku wong tuamu dhewe. Dadi aja tok nggon rongso njung ribeti pikirmu. Kanggo mikir barang sing perlu njur ketutupan bab kuwi aja. Rama Pukulun. Tembung penganggep menika rak didi sak tenanipun. Iya, aku ngerti. Monggo kula menika kepingin semerep sinten ingkang nglairaken kula wonten ing Madyapada. Sinten tiang sepuh kula? Ibu kula menawi menika tesih sugeng. Rama kula mbok menawi tesih wonten ing jagat menika. Supados manah kula menika tentrem, saged ngawuningan ingkang nurunaken kula wonten ing Madyapada. Weh, wis pancen bocah lantip panggraitamu. Kaya wis titi mangsa iki, kowe kudu ngerti wong tuamu mula bukane. Iya. Lah iki. Wis pancen sing tak pikir ya kudune ngono. Senajan kowe ora omong, aku mesti ning ngandani aja nganti kesuwen kowe mapan ning kayangan kene. Tinggi. Nek pancen bener-bener kowe arep kepengin ngerti marang wong tuamu, tak kandani. Lah iki. Sebab aku ngerti mula bukane, ben padhang pikiranmu. Panjenengan priksa larah-larahipun. Oh inggih. Nanging ngono ya, Tresna. Sak bubare aku mengko ndongeng, bab lelakon kuwi aja nesu. Njur kuwi aja kleru tampa, sebab kuwi jenenge lelakon ya kaya ngono kuwi. Inggih mboten badhe menawi kula kok malah lajeng nesu menika mboten pinanggih nalar to Rama Pukulun. Iki ngono, Tresna. Lah iki. Wis antarane 8 taun ya seminggu, sewindu lawase. Rikala jaman semana, kuwi isih cilik. Bapakmu kuwi Manggalayuda ing Tanjung Anom, ya sing jenenge Manggalayuda Sudira. Tiang sepuh kula menika Rama Manggalayuda Sudira saking Tanjung Anom. Lha nggih. Diparingi kelonggaran kangersa dalem supaya niliki kula warga ing dilalahi lelakoning wong urip ning alam donya ning dalan. Kepethuk sawijining bocah sing umure ya 8 taun. Ya kowe kuwi. Kowe ning majianing wana golek manuk sebab penggaweanmu ki saben dina ming kaya ngono kuwi. Inggih, inggih. Endi lalah ning dalan kuwi Manggalayuda Sudira. Weruh bocah memelas golek manuk ora oleh-oleh, rekane nulungi rasa kamanungsane gedhe. Apa meneh sewijining Manggalayuda. Ha ditulungi rekane mono. Ha jemparing sing digawa bocah kuwi njur dijaluk karo Manggalayuda Sudira dipanahake manuk. Dilalae mungsuhe Manggalayuda Sudira nggodha sumbar-sumbar.
saking panas barane atine manggole Ida Sudira jemparing dilepasake mongko kowe neng burine sing gudho wong tuamu jemparing dilepasake ngendani mengsahipun tiyang sepuh kula inggih ngendani kena bocah ya kena kowe kuwi nganti tumekaning pati. Aku perlu sak menika mapan wonten ing kayangan dados putra angkatipun Rama Bukula Nanggalaca kados pundi lara-laraipun. Nah, lara-larae ngene. Aku ngerti. Aku banjur kongkonan karo muridku. Wujute macan ireng. Tak kon nggawa kowe supaya dunggahke ning kayangan tak mong wiwit ngantek tekan saiki iki. Ah, mula wektu dina saiki rene wis terang lan cetha lemu nampa saka keteranganku iki mau. Kowe kudu tetulung wong tuamu nemoni kasangsaran. Tiang sepuh kula. Manggih kasangsaran kados pundi Rama Bukulun? Kena gegamaning mungsuh. Nek durung ketututan 40 dina iso ora ngukup, mula kowe enggal tetulunga. Rama Bukulun angga lucu. Apa? Supados kula saged tetulung kalian tiang sepuh kula ingkang sak menika manggih alangan meniku, kados pundi caranipun? Kowe jujuke ning Nagapura papane wong tuamu. Lan kowe tak gawani salat carana kanggo maluyakake lelarane wong tuamu. Oh inci. Pundi serananipun kangge ngusadani? Iki tampanana wujude ming kaya ngene. Oh menika. Ingkang kangge ngusadani tiyang sepuh kula menika sampun kepanggih. Kula jujuk wonten ing Nagapura. Nah, ngiras pantes kowe niliki wong tuwa lan kadangmu sing jenenge Sutrisni. Kula gadah sederek Sutrisni. Oh, inggih. Wis terang lan cetha kabeh iki mau. Inggih. Kados mboten tumbangsu inggih. Kowe ora klerak-kleru dadak bingung lakumu. Kowe mapano ning arepanku kene. Tak sidikara supaya enggal teko menyang papan sing tok karepake ora klerak-kleru. Iya, Sendika nyuwun tambahing pangestu Rama Bukula. Mapano kene, Ger. Anda masih bersama channel Seni Budaya. Nyawa sanging pundi to, Mas Loro?
Sapa sayang? Panjenengan, kula padhesi wonten pundi-pundi. Oh, aku mung dolan ning ngarepan kono kok tak goleki piye ta? Penyang menika aja dolan wae. Kula pun dukani keng ibu. Hah? Pun dukani keng ibu. Pun ustane kula ora tau tos pitutur. Saiki ibu ana ngendi? Wah, keng ibu kendel mawon. Kula susah ndara. Apa duka karo aku? Kula malah mboten mangertos. Yang duka mesinipun semegah penyang lepat menika wau. Hani nggih pun kendel sampun pinten-pinten dinten menika. Apa iya? Weh, mau nek karo aku ora duka kok meneng wae kok piye to? Ha nggih kendel mawon menika. Mbok menawi menggalih menapa nggih? Menggalih menapa? Aku dhewe ora ngerti kok, Yung. Mbok menawi nggih panjenengan menika sing marake. Apa apa ngono? Panjenengan menika wis rinaja putri. Senajan panjenengan menika putraning Manggolayuda, ning panjenengan nggih kedanggladi olah kridaning kawanitan. Menapa malih panjenengan kudu ajar perang, prajurit. Yang rak dereng nate to? Gladi kalian kula. Aku durung tau nek karo kowe ning nek karo kanca-kancaku ya wis ning ya ora iso. Ah. Ora iso tenan kok nek aku karo kanca-kancaku mbok coba sesuk nek ana dina sing apik aku karo kowe ya. Nggih. Ning sak menika sowan Kang Ibu Rumiyin. Lah menika lho. Kang Ibu tindak mriki menika. Oh iya. Ora tumungkul mawon nggih. Oh, to kok saya sajake penggalihe sajak duka ya. Anu nggih badanipun kroye Kang Ibu. Oh, to kok an. Aku malah lagi iki lho Yung legewa nek ibu duka. Cobi mangke kendel mawon kendel mawon. Ya, nek ra didangu ora samator. Ya. Sutresni. Oh, pun gak matur. Kula ibu. Kene tongger mbok lungguhmu ki caket karo pun ibu. Inje ibu, kula menika ajre kok kalian ibu kok jenak kok kendel wae menika wonten menapa to ibu? Ora popo, ibu ora popo ngger, ya kowe wae nek arep ngersakke apa-apa dangu karo abdimu. Dawuh ana abdimu supaya mundutake apa sing dadi kersamu, ya ngger. Menawi kula sampun mboten kekirangan menapa-menapa anggenipun ngladosi biyung menika. Ning laos sing manah kula menika kok radi ngungun, ibu? Ibu kok pinten-pinten dinten menika kok kendel kemawon menika menapa to, ibu? Menapa sutresne lepat? Ora, ngger. Kowe ora luput. Kula ingkang lepat napa, Ndara? Ora, Yung, kowe ya ora luput ning ngersaku. Malah kowe tak pundhut sing bisa anggonmu momong bendaramu Sutresni. Sing bisa anggonmu ngladeni ya, Yung. Menawi panjenengan namung dawuh ngaten mon mboten marem manah kula. Mbok inggih panjenengan waloka kemawon menapa sejatosipun ingkang dipun penggalih. Senajan kula menika namung abdi, mbok bilih kula menika saged caos ular-ular kangge margi pepadang penggalih penyandalem. Iya, ya. Inggih, Ibu. Estunipun Ibu kedah waloka menawi tresne ingkang lepat kula kedah saged ngirangi lepat kula, Ibu, menawi kula ingkang lepat. Iya. Ibu tak ngendika, ya, Ngger. Inggih. Kowe ya ora luput. Abdiku ya ora luput, Yung. Inggih. Ya ngene, susah ing penggalihku. Nggonku banget melongso. Saben aku kelingan karo ramane Sutresni ya Kang Mas Manggolayuda Sudiro. Saya keronta-ronta sakjroning atiku. Gek wiwit Sutresni isih cilik anggone ninggal, nganti saiki Sutresni wis gedhe kok ora ana kabar. Malah atiku kok kumelap kaya ora mentolo. Ana sakjroning Taman Nagapura iki gek kepiye to ya Yung aku iki. Kula menika malah bingung yen ngraosken panjenengan menika Ndara Lestari. Wonten dusun panjenengan nggih kemutan kalian Kang Garwa sakno wis diboyong wis dadi Manggolayuda. Menika rak panjenengan menika rak dipun tilar tugas to Ndara. Tegesipun menika ngelar nanu praja. Sagetipun manunggal praja pundi-pundi dhateng Tanjungan Nom. Ah mesinipun nggih pedamelan menika awrat lan dangu to Ndara. Nanging apa
Kok ana nang kang ngene? Apa ta ya? Terus pundi ibu jendeler iki bareng nggih? Iki piye ta iki? Selamat Rene, sapa ta yo? Bun. Monggo. Bocah bagus. Bocah bagus ya? Kok dolan mrene ya? Badhe nyuwun prisa menapa mriki Nagapura. Panjenengan dereng prisa yen riki Nagapura? Sawek sak menika kula dateng Nagapura. Nggih riki, monggo. Monggo lik riki. Kok lik ki sapa ta yo kok kok njur. Lho isih bocahna yo kelik ngono lho ndang kok. Nggih. Monggo. Lha ngerti asmane kok ya. Bocah kok libat. Ayo, Ndara Trisni. Ya ben tau, kowe wae olah kok aku ora olah iki piye ta? Monggo. Nyuwun prisa injih. Pundi dalemipun Ibu Lestari? Kok prisa nek Ibu Lestari ta ya? Anu Ndara Lestari, kok wonten tiyang ingkang nyebat panjenengan Ibu? Iya. Kok sampun prisa? Neng aku kok durung priksa ta ya, Yung? Iki ama nika ingkang asmanipun Lestari menika. Iki panjenengan ibu kula, Bu. Lho. Panjenengan ibu kula, kula ingkang putra Sutresna, Bu. Weh lah, kok aja ndrubuk ngoten niku weh. Aja iki Bu. Gelut ngono kuwi. Ibuku kok dirangkul kaya ngono kuwi. Ayo ngono. Uduk ibuku bae. Aja njiwiti ta penyamun kono dhisik. Nek ngono kowe sutresni kowe. Aku tresni ning Kang Mas Tresna ora ana kok wisan. Diajeng kowe adikku diajeng. Ngawur bae iki. Ngawur ki. Kok Kang Mas Tresna wis ora ana kok ngono ta. Kowe iki jan-jane sapa? Sak tenane sapa cah bagus? Kok kowe bisa matur yen aku ibumu? Ngaten, Bu. Kulo tak matur lepat nyun pangapunten. Iya, rada di ngopo. Kulo meniko rumiyin kenging jemparingipun Rama Manggala Yudha Sudiro. Nalika kulo tasih umur 8 taun kulo padus peksi wonten ing wana. Bener ya ibu? Iya. Biyen terus nanti kan ibu Rama rumiyin to. Isih kelingan to kowe. Terus pripun? Terus pripun nih? Ayo, coba. Lajeng kulo dipun beto dateng kahyangan kalian guru kulo inji Rama kula angkat pukulun angga luca. Wonten mriku kula dipun upakara saged gesang malih. Lajeng kula dipun dongengi kalian Rama pukulun angga luca menawi tiyang sepuh kula menika Rama Manggala Yudha Sudiro, Ibu Lestari lan diajeng Sutresni. Yen ngono kowe putra. Nek ngono kowe Kang Mas Tresna. Kang Mas. Iya inggih Bu, kula ingkang putra. Kula iki kula niki simbah, kula niki. Aku seneng banget ya Yung saiki. Wong kadangku saiki wis bisa urip meneh. Kene gendong-gendong simbah. Wah ora kuat iki wis santen. Ngono kok digendong Wiyung ki aneh-aneh wae. Tapi saya tesih kula gendong ya. Ngangeni lho. Penyampangling ra karaku. Pangling wong durung tau ngerti kok aku mbiyen durung kelingan to yo. Wah seneng lho nggih. Nek kan bapak kok ora ana tujune iki kok yo kan bapak agek tugas nika. Ngaten kula tak matur wonten kersanipun ibu. Karo kowe yo Mbah. Nggih, matur apa kene-kene tresni. Aku dingendikane karo pukulo nanggo luca yen Rama Manggala Yudha Sudiro saiki sedo ana ngono. Ana ing peperangan. Sedo, Mas sedo. Ibu. Kang Mas. Bu, samangono kok aja sembrono to. Jenengan kok le ngendika kok jenengan kok pura putra menapa tine kula. Sampun nuwun, Bu. Jemuk jenenge wis diajeng. Kula dak wonten ning Marcapada menika dipun kengken kelan pukul nangga luca. Kula sampun dipun paringi usada kangge ngusadani sedanipun Rama Manggala Sudiro. Sak menika kula badhe nglebeti prajurit wonten ing Tanjung Anom. Nek ngono
Ibu karo kadang munderek. Aku melu Kang Astri. Iki monggo ayo diajeng. Aku sering ngomah bae le. Ngomah bae yo yo. Cih, kados pun dia ya. Kulo menika menawi badhe munjuk wonten ngersanipun Angger Pangeran Lisan Coko menika rak ribet manah kulo. Kulo menika sampun nenggo-nenggo wiwit semanten ngantos sak menika kok dereng wonten keterangan ingkang gumathok dereng wonten prajurit ingkang nyagai. Wah, kula niku rak ngendong-dong to, Nger. Cici, iki, Yang. Iye, ingkang agung pamengkunipun, Yang. Kula mangertos. Sepinten awrating tanggel jawabipun, Yang. Namung, kula aturi sabar, Yang. Sabar. Sebab, sampun kula penggalih perkawis menika, Yang. Dipun prayogakaken rumiyin, Yang. Lenggahipun kula badhe wawan sabdo. Inggih, inggih, Nger. Paman Gutomo. Paman Gutomo. Nun kula Kanjeng Pangeran Lesan Coko. Kados pundi, Paman? Biyawara ingkang kula dawaken lumantar Paman Gutomo. Menapa sampun wonten kabul kawusananipun, Paman? Senajan sampun sakwetawis anggenipun nyebar biyawara wonten sak lebeting kukuban ing keraton boten wonten prajurit lan kewula ingkang wani netel menapa ing dados kersa dalem biyawara menika kepareng munjuk Kanjeng Pangeran Ludana kepiye Ludana lepat nyuwun gunung samudra pangsami tijuh ora dadi ngopo Ludana rening kula mireng unjuk aturipun Patih Gutomo menawi kawulo ing Tanjung Anom setunggal kemauan buat nuwonten ingkang wani netel biyawara Kanjeng Pangeran Lisan Coko tijo pancen ngun menawa keparengu kulo kemauan ingkang nyagai badhe mitulungi dateng ingkang sinun Prabu Lisan Puro kalian manggolo yudho setiro ingkang sakmeniku dipun kepang mengsah wonten ing beteng sunung peringgu Kanjeng Pangeran aja kaya ngono Ludana aja kaya ngono sebab kang dadi perkara iki kowe Sapardi Brojo ngami-ami jaluk pati uripmu sebab duk rikala semono kowe kang mateni bapakne Sapardi Brojo leres
saja toh yang leres kurang prayoga yen kuwi kang metoni ning paparata. Iya Ludono. Kados pundi yang layen kowe duwe penemu kaya ngono mungkin jaiba kaya ngapa dukan ingkang sinuwun Lesan Pura. Ingkang sinuwun Lesan Pura tindak tidak mergo ngeman kowe to. Ingkang kangge perkawis wonten ing peperangan menika kula yang. Iya iya. Kula menika isin sanget kangge perkawis ngantos sedaya para kawula ing Tanjung Anom ngraosaken kaprihatinan menika yang. Oh iya. Sinten menika yang? Iya. Wani pun manggolo yutus tiro yang itu. Ini kok kados Bibi Lestari yang kene kene suwan wonten asing kula ya. Kene maju kene Lestari. Inggih Rama Pangeran Dono Wiloko. Kok gemridik kara-araan kene to? Kene. Kene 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 kene. Nyuwun pangapunten sak derengipun kula ngaturaken sembah pangapunten kula kunjuk. Tijih Bibi nggih. Sampun kiranging pangapunten Bibi dipun prayogakaken anggenipun lenggah Bibi. Inggih ngestakaken dawuh semun. Pinci. Kok dadosaken kaget rasing manah kula. Bibi ngirit nem-neman lan menika putranipun Bibi wonten menapa Bibi? Inggih. Punten dalem sewu sinuwun. Teji. Keparenga monjo atur wonten ngersa dalem. Lepat nyuwun pangapunten. Iki mboten dados menapa Bibi. Anggen kula suwan wonten ngersa dalem menika namung badhe nyuwanaken menika anak kula Sutrisno ingkang badhe matur wonten ngersa dalem sinuwun. Sutrisno Bibi. Inggih. Nyuwanaken ingkang kados pundi Bibi? Nggir. Sutrisno. Ya mengko yen kowe didang kowe sing matur ya nggir. Ninggi. Aku tak tuturi apa kekarpanmu. Inji, kula munjuk piyambak mangki wonten ngarsa dalem. Sutrisno kowe. Inggi. Ana apa kowe sowan ning ngarepanku? Badhe mlebet dados prajurit. Mlebu dadi prajurit. Ninggi. Wah, wah, wah. Wis pundi menika, Yang? Aku sing salah. Ayo abot-abote ngestokake kewajiban. Mungkin aku kira mampir nyanggonmu to Lestari. Lah inggih kabeh. Mestine ayo arep ngabari ayo wong. Kok nggih sampun sawetawis. Rama Pangeran Dono Wilopo mboten kersa rawuh wonten ing Taman Nagapura. Iya. Abot ngestokake dawuh dalem Kang Sinuwun. Aku nunggu keterangan. Iki keterangan iki sapa? Menika anak kula Rama. Anakmu? Inggih. Sapa lah? Kula Sutrisno. Sutrisno? Inggi. Wah, bencoleng bagus ya. Menika wani netel biworo ingkang dipun pasang dening Kanjeng Pangeran Lisan Coko ngaten kok ya. Wah, ya ngono. Kebeneran malah. Inggih, sinuwun. Nggih, Pangeran. Pundi ya? Wah. Kelersan. Tiji. Kelersan menawi Sutrisno menika ingkang wani netel biworo. Tiji. Menika anakipun Sudiro. Putanipun Paman Manggala Yudha. Nggih, nggih Pangeran. Lah sak menika prayoginipun ngaten kemawon, Nger. Kados pundi, Yang? Iya, menika dipun tampi. Nah, sumangga angger Pangeran anggenipun badhe misuda anakipun Sudira. Cici, leres kedikanipun, Yang. Dasaripun pun Sutrisno menika putranipun Paman Manggala Yudha. Nggih, nggih. Lan kula netepaken pilih Sutrisno kula wisuda dados Manggala Yudha ingkang angka kalih. Pareng munjuk Kanjeng Pangeran. Apa dono? Sampun kaputusaken senopati perang angka kalih Sutrisno putranipun Manggala Yudha Sedhiru. Merawa kepareng kula nderek dateng senopati menika tetulung ingkang sinuwun Prabu Lisan Pura Manggala Yudha Sedhiru. Kowe ora tak parengake Ludono. Kula mboten pun parengaken. Sampun Pangeran. Sampun Ludono. Ludono. Eh, Yang blah Yang. Kados pundi menika Yang? Ludono lajeng berot dilaraken pisuwanan medal saking sakyaning kraton ya. Kula mboten saged maido malih. Tinje ya. Tiang tesenem lan kuwawa. Mila, ayeh sampun sak menika mekaten kemawon, Nger. Tinje. Rening piyambakipun berot. Mangke menawi wonten dukanipun Kang Rama ingkang sinipun kula ingkang nanggep. Inggih. Borong wonten ngesanipun Kanjeng Eyang perkawis Ludono
kan anggenipun ngadani niat badhe caos pitulungan wonten sanesipun Kanjeng Rama ya. Nggih, nggih. Der Lestari. Kula Rama. Lah iki cawe jek apa? Menika nggih ingkang payah menika Sutresni Rama Pengiran. Wis saiki ayo padha ngecutna aku mat metu sisih lor ya. Oh nggih. Ayo, ayo lho siji. Monggo. Pareng nyuwun pamit Kanjeng Pangeran. Ijo ijo Sutresna. Yen kepareng Pangeran kali jeyang derek akan suking. Paman Gutomo ayo derek no Paman Gutomo. Monggo monggo. Dana. Iya, kepiye, Di? Nyen sewu lho ya. Iya. Ambak kowe iki kakangku ning kowe iki rak dadi andanku ta? Iya. Kuwi ora bab. Iki ora bab tuwa enom. Lho, tuwa enom ya dirembuk kok. Sapa sik ngatur ya kuwi? Kowe rak iya ta? Ambak kowe iki wong tuwa ning nyen sewu, pancen rada kurang ngono dadi kowe nek kon ngesuwi. Ora bab kurang ya, pokoke rada strip ngono wae. Jeneng iki tak akon iki sisan dadi lemaran iki ora ragu-ragu di. Aku ki ora ngarani. Tak aranane dhewe awakku. Iki ming, aku ki kandha panane to nek kanca-kancaku ning Gunung Kipas kene iki sing ngesuwi kowe mesti malah bubrah. Bubrah. Ya ta? Ping slembreh. Njur saiki piye? Kahanane kanca-kanca kuwi piye? Tak rasake iki saiki gelem apa ora ngono kok nyambut gawe desa apa enake dhewe. Lah sikit ta iki omong-omongan. Adem-ademan ora ana sing dirembuk kok njot kowe ngotot. Lho, aku ki mangkel lho nek niate iki. Sing ta mangkel ya sapa karo wong tuwa aku ki rak sulihe wong tuwa. Kelara-lara. Angger kok omongi seru ke aku yo menerata hati. Wong kowe ki piyayi kakung Enas. Kowe ki wong lanang ngono wae ya. Kok mimblik-mimblik saru tempiling sisan kowe engko angger. Waduh aja ta mata yuyu tadi mulo teng gremet. Aku ki cengkiling. Aku ki rak dadi brandal, wis saiki aku dadi tetuwaning brandal. Nek aku ki ora kendel kaya ngene iki, diwaneni karo anak-anakku kabeh. Aja sing tak pundhutke prisa ki sik endi bangguku karo ora ki sik endi. Aja ngawur wae to. Aku ki ora ngawur ning nganggo petung. Saiki kanca-kanca ki wis ora gelem nyambut gawe tenan. Nyatane pirang dina iki ora tau entuk-entukan apa-apa ngono kok. Ya wong ki golek pangan ki ya nganggo medeng to kowe ki. Sebab iki le awake dhewe begal ana rong sasi ra entuk-entukan ki kutho dageke woh bancakan wangune dora dadi duit ki aja mempeng banget kowe mek ngatur lah aku ki sing mesti nyegat ha wingi wong rembuyuk gegawa apa-apa tak arani bondo pun ming gendeng. Wah, jen kowe iki kok anggere kandhan mesti blanyongan ora karu-karuan lho kok. Ono wong kok ming wong gogoh-gogoh ya dina kudu kon entuk. Lho. Nek karepku ki ya anggere-angger kudu entuk lah sing dipangan saben dinane apa kok dadi. Kosek-kosek Kang, kosek. Piye? Kowe krungu swara apa? Kaya mak jus sapa ya? Swara kok mak jus. Kena swara prayu ning jaran ngono kok. Lho, sapa iki welek? Tata-tata lho. Lho, saiki kowe wani apa ora iki methuke iki? Lho, niat wis dadi brandal kok wedi ki apa? Ha wis pokoke anger iki dedeke padha-padha enti nyawa. Tenan, aja ngendelake wong digdaya tapak-pakne. Ayo methuke. Ayo, gawes. Niate wis dadi brandal. Lho. Ki ana wong ireng tunteng ki sapa ya? Wong sing sewijine wong sing durung tau kepethuk lan durung tepung kowe wis wani ngenyak-nyak raiku. Ora teges aku ngenyak-nyak raimu iki ora wong nyatane rupane. Durung-durung tak tuntengke kuwi. Lho kowe iki ireng ora? Lho iya. Aku pancen ngakoni. Kowe ngopo ning kene nyegat ning dalan kuwi? Oh, lemu takon ora kelak bener. Kok ora bener piye? Kok ngopo? Mula aku wis wani nang tengah ngalas iki, aku pancen dadi beranda. Sopo sing liwat kene cegat wong cebol kepala kaya ngono kuwi dadi brandal lho
Asing dadi ki ora cebole kok kepalange barang kuwi aten-atene. Ngene ya tak kandhani. Wong ireng tunteng, aku jenengmu sapa? Sebab nek kowe ngalang-alangi ning dalan, iki arep dienggo liwat prajurit saka ing Tanjung Anom. Aku wis ora wegah prajurit. Nek kowe arep nepungke karo aku kang aran Tosidono, ngerti apa ora? Tosidono? Ya. Wis, minggir wae kowe. Lho kene mengkon minggir ya kaya kolang-kaling dinggirke. Lah sakarepku to iki papan-papanku dhewe. Senajan aku ngerti nek kowe iki gaweane nyegat dalan kaya ngono kuwi. Ya. Ning aja nyegati prajurit kang saka ing Tanjung Anom. Ya sapa sing liwat nang kene tak cegat mapan aku golek pangan, ngerti? Kowe nek kukuh kaya lak pateni lho, kowe. Aku tukang mateni kok paten iki kepiye? Iki Senopati lho, Dono. Ora kancane mati senopati di aku. Ayo, Senopati koyo. Ayo. Mati. Ayo. Aja. Mutar. Aja. Mutar. Ya. Buaya. Aduh, Di. Kewirangan. Apa? Apa? Nah, mlayu-mlayu kewirangan apa? Aduh. Aku metuke wong sing arep liwat dalan iki. Jebul Digdaya, agek sitok we Digdaya. Hah, agek sitok we Digdaya piye? Menggeh, menggeh. Yo dasar aku durung sarapan, jur metokake wong iki mau pancen joko ngakangean awakku. Eh, mbak yo wis ora wani ora semikir ta, semikir. Tak petone. Sopo iki ta wedok mangan kadang ing dalan? Aku Tosiani. Tosiani. Aku sing nguasani Gunung Kipas kene. Apane karo Tosidono? Lho, sedulure. Are ngopo? Saiki ngono wae. Kowe kudu bali. Apa kabeh duwekmu tinggal nang kene? Aku ki senopati perang jare Tosiane. Lho, senajan kowe senopati perang aku ora peduli. Alung aku mati tinimbang aku mundur saka ing papan kene. Sabet nganggo pusakaku tali kemayan aja sambat kowe, ha? Aduh, coba tawano. Aduh, aduh, aduh. Kok dadi ngubek nang awakku tali sing tak uncalake karo aku Jare Senopati, ha? Sumbarmu Senopati kok mung kaya ngono. Eh, Tosidono. Woi. Ana ditaleni ning nggon wetine. Tosiani, ucul ana Tosiani ya. Tosiani, Tosiani. Anda masih bersama channel Seni Budaya. Apa kuwi? Aku, Tosiani. Tak jaluk Kanjeng Pangeran Ludono. Mengko dhisik to. Tak jaluk ya dijaluk. Ning aku tak takon jenengmu. Sopo kuwi? Wong Bagus. Bagus ta kuwi? Aku Sutresno. Sutresno? Iya. Sik. Sabar. Piye ta kok ora ngerti karepe iki kepiye iki kok an? Nek ngendikane Ibu Betari kae. Wis cetha. Mesti iki kok piyaine. Ah, wis genah. Nah, cetha ta? Cetha wis genah kuwi. He cetha kepiye kowe iki cetha kepiye? Sutresna ta jenengmu? Iya, Sutresna aku. Wis cocok kuwi. Heeh. Lho, cocok karo sapa? Lho, karo ngendikane Ibu Betari mbiyen. Tosiani. Apa? Aku nang kene mung butuh ketemu karo kowe njaluk Kanjeng Pangeran Ludono. Kanjeng Pangeran Ludono kuwi sentanane ratu ing Tanjung Anom. Kok dhisik to kok tak dongengi dhisik nyur engko jaluken ora kok ning Pangeran Ludono. Ambok karo sing adu arep ki tak jaluk ya kena kok. Kowe iki begal edan keterangane. Aku ngarep butuh golek Pangeran Ludono. Tak jaluk bali kok malah kok dongengi. Lho ngene, nek ngendikane Ibu Betari Ambar Sekar biyen kuwi guruku. Senajan aku ki brandal ning aku ki ya duwe guru ngono. Gurumu yo brandal arep apa meneh? Eh mbok aja sak senengina lho kowe iki karo wong. Guruku ki Betari uga ngono. Aku diparingi preso nek calon jodohku kuwi piyayine kuning. Sandangane ya sarwa kuning. Mongko jenenge ya wis kuwi ngono, Sutresna. Ora wis ora ngrekoso ta aku, ora lunga-lunga saka Gunung Kipas, kowe mara dhewe lho, kuwi wis jodoh kuwi jenenge. Omonganmu kok kaya ngono ki kepiye to, Tosiani? Aku ora butuh aku nanduki omonganmu sing kaya ngono. Aku njaluk Kanjeng Pangeran Ludono. Pok yo aja sok yo mentang-mentang kaya ngono kuwi to. Ah wong wis tak alus kaya ngene kok. Kurangane apa ta aku? Apa aku kurang ayu ngono, heeh. Ora nyawang ayu karo ora.
Aku kini ngalas kene ki ayu dhewe lho. Asmbah. Lho Kak, wis tembah. Wajah iki warna-warna omonganmu nang arep glembuk karo aku. Ora, ora glembuk lho iki ya ming nek gelem, nek ora gelem ya cetakon dosa kowe. Endi ana begal ngrembug bojo kok ngadek kowe. Eh, aku wong iki. Aku ya titah lumrah kaya dene kowe iki ya perlu lho bojo kowe. Tosiani. Apa, ha? Ora mencengengesan. Tak jaluk pengiran lo dono. Aku ki piye ta ya? Kowe iki ora arep tak kasar ngono, Sutrisno. Nek gelem kowe dadi bojoku. Kowe ora gelem kasar. Kowe wis talo dono. Aku sing kasar moh, ora sudi aku dadi bojomu. Eh apa ya kudu ditenangi ta iki? Oh iya wis rasakno kowe. Lho, endo kowe iki? Lho. Lho iya, kowe lali tenan. Oh mati kowe. Lho. Nyun sewu lho, Jek. Mati kowe. Wah. Pintere ndok kowe. Setan. Ayo, ayo antemen aku wis, milia wis to. Hah? Aja ndok. Wah, lho. Wis, iki aku durung tenanan lho karo kowe, ha? Sutrisna. Wis ngesan wae aku jengkel lho iki. Ngesan lho. Kowe iki arep piye to? Kowe iki ora iso wis to menang karo Tosiani, ha? Aku kaya ngene iki ming mergo aku welas karo kowe. Rening aku mundi dawe Ibu Betari yang kue-kue bojoku. Ning nek pancen kowe ora kena tak alus, apa kowe njaluk tak kasar, ha? Oh, kasaran. Kaya Pangeran Lodana kuwi. Kasaran aku. Kowe ora nyawang, apa sing tak gawa iki? Apa? Apa? Pusakaku, sipat kandelku, tali kemayang. Tak sabet nganggo pusakaku iki, gumlundung tak kandhani. Cobanen. Nantang. Iya, rasakno, ha? Sutresno. Loh, mut. Wah. Sutresno, ha, saiki, ayo. Wes, ben, tak ada tidak ya. Wah, greka greki aja komentar. Anggo baso yo kenceng. Aja nyer mimi, ha. Manggala yudha engko loro kok kaya ngono apa kuwi. Tes pundi Kang Mas? Tosiani. Lho, Tosiani. Kowe iki kaya malah rene iki ya ngapa ta kuwi? Bubarke wae kumpulan begal. Ora ngepenake pola tamu mungguh karo pria sing teko iki. Bubar. Bubar wis ora brandal-brandalan. Ora wae pangan nek tekonmu kaya ngono. Sing kuwasa sapa ning gunung kuwi pas kene, ha? Arep kowe sing kuwasa ke saiki tindakmu arep ora ngepenake wong tuwa, ha? Lho, ngapa aku ngapa? Atase brandal kok cengengisan karo Cak Bagus tak patenane. Mengko dhisik. Malah kowe sisan yang tak pateni ngono. Oh iya. Ora iso ndeda ya popoe kok anggar anu sumbar lho. Ayo kowe meneng. Ayo semingkir kana. Ayo marep rono, aja nyawang. Kene Lestari, kene. Ya iya. Ayo ngger Tresni. Lho. Kok berutuk. Aja sumelang pikirmu, ya. Tresna gawa bola. Kene Lestari. Iki balamu ngono apa, Sutresna? Sutresni kene. Loh. Oke lho. Anakmu wis ngelempuruk kae, eh? Loh, kok Kang Mas Tres? Loh, Ger, Kang Mas Ibu Sutresna, Kang Mas Tresna kowe kok koyo ngono? Koyo ngono. Kenapa patenane ya? Sabar, sabar. Wis ben. Ambok kokean polah piye malah saya kenceng taline ku wis tak kandhani. Ben jenenge karo Mas Tresna. Rampal kabeh. Iya, ora bisa nang karo wong ta iki mau. Kados pundi Rama Pangeran menika anak kula Sutresna Rama. Kula dipun tulungi, Eyang. Ya. Sangat tulungan, Eyang. Oh, Kang Mas Tresna menika dados pundi, Eyang? Sampun kekakan pola iki, Tresna ora bisa. Nek perlu kabeh ya. Lho, iki wong apa iki? Kok ndak perlu kabeh? Lho, kabeh le nempur kok. Kok iki wong apa? Lho. Kok ireng? Tosidon. Dudu sureng kowe. Lurae brandal. Heh? Sureng. Iku ngapa wong tuwa tumak? Oh, ya wong iso omong, heh. Wong tuwa kok ning tengah ngalas. Ora. Terus sik to, iki cah ayu ki sapa iki? Areng apa kowe takon karo aku? Aku ki menika raja brandal. Oh, ora salah lirih, sero aku ora apa-apa, pancen aku rajaning brandal. Pateni yo. Lho, kok pateni yo, pateni yo. Menika wes Sutresna aja kokian pola, ndak saya kenceng. Ben wong tuwa mbelani tes ngono wae. Iki brandal. Inggi, Cahayu ki sapa iki? Cahayu. Kok iso ana wong alam ayu ning alas ya? Sapa kowe? Tosiani. Tosiani, bener aja brandal apa? Heeh.
pancen aku sing wasani brandal-brandal ning Gunung Kipas kene. Ya ya. Kowe ngerti ya? Aku iki Pangeran Sepuh ing Tanjung Anom. Pangeran Sepuh. Aku iki Pangeran Dono Wilopo. Jer. Kowe aja ganggu siku nggonku mlaku saka Tanjung Anom. Lho. Arep menyang Sunyo Pringgo. Kok enggak ora entuk ganggu siku piye sapa sing wani liwat Gunung Kipas kene iki kabeh bandane kudu ditinggal. Lho lho. Kosek to. Ku nek dudu perjurit. Sutrisno iki manggala yudha angka loro. Ya sing kecekel dhisik kae Pangeran Ludono. Mantu dalem ingkang sinuwun ing Tanjung Anom. Pateni ya. Kok mek ketitik-titik kok ngambek ta ya? Kok arep sabar nek isa tak ambil kesel iki. Pangeran Lokomotif. Aja kaya ngono ta, Tasidana. Ngene Pangeran Sepuh Dono Wilopo. Kepiye, kepiye? Nek sing jenenge Sutresno iki wiwit mau. Wis kena tak los, tegese iki ya gelem nuruti karepku. Wah, aku ki dadi perjurit ya wani kok ya gelem kok. Ning semono kudu nimbangi karo kekarepanku, Pangeran Sepuh. Wis, kowe iki ya wani dadi perjurit, Pak. Lho, lagi brandal we wani kok ming dadi perjurit. Paling banter nek ming mati to. Ada yang bongso gegaman saben dino aku kiro. Gelem nggak diperjurit? Lo gelem banget. Ora jane Sutrisno ki tok awake. Aming kena pusaka. Sing goyang yo ta, aku iki omong kok. Lho, karo wong tuwa ya. Ya, ngeten nggih. Nek Sutrisno niki gelem dadi bojo kula, mangke kula wali. Kok mboten ming Sutrisno nika, sinten nika? Pangeran Ladana nika pun kula walane. Nggih. Arep mung ngono ta? Lho, ameng gampang ta niku, meng bojo kok. Ora. Iya, iya. Bojo-bojo kepiye to siane aku iki kepiye to lek ngomong iki? Aku sedulurmu tuwa, wajib tok jaluk ijin. Bebojoan ora ana aku ora iso dadi to siane, ha? Lho, ning sing bebojo aku ora peduli kowe ngono, ha? Oh, iya. Iki sedulurmu ta to siane? Menika kakang kula. Kakange Embre. Kok adoh banget ya? Adoh sing sate. Kok adoh pripun? Lho. Lah kowe ayu sing siji bol kaya pun saat ini ngerti Pangeran Sepuh Dono Wilopo kepiye pun kari penjenengan gelem apa orang nanggung karo Sutrisno ini orang gelem pateni sisan lho aku sih mateni iya ngosek tak rembuki apa? Ngosek tak rembuki Trisno kulo kowe ngegoyang ya ya ngegotes pundi niatmu seko Tanjung Anom kira arep nusul wong tuamu inggi. Nek kowe cukeng karo adring karepmu kaya ngono ora bakal kelakon ketemu wong tuamu. Iya ta? Lajeng saiki kowe manut wae karepe Tosiani kae. Wah. Isin kulo. Kok isin? Omongke ini pun dukani ora mau manggol Yudha Sudiro. Kare ayu ta. Ayu niku brandal. Ya. Brandal ora apa-apa kok. Kae duwe kekuatan. Senajan brandal ra di pusaka. Eyang ingkang wani tanggel wonten ngersanipun romo manggul itu. Tapi iya ta. Engko nek ana nesune bapakmu aku. Ha inggih. Wes? Inggih. Ning kose ning aku nek dipeksa aku mah lho. Aku ki gelem bebojoane ya aja peksan ngono. Ya ngono ta ya ning ya aja nganu ta. Gunung Kipas bubar. Lho. Wis ora ana pernatane sae piti-pito. Lho kowe kudu manut aku lho atus dana. Bebojoan tanpa pamit kanca lan sedulur. Ayo kowe manut karo aku ora. Ya. Rumangsaku mung kaya tahu mlempung ya. Plempung pes. Rah, kentus kok aku. Ngene to Siani. Pripun? Iki Sutrisno wis tak rembugi. Gelem? Gelem pokoke ya dibojo. Mending kowe ya laren dak dibegal. Ha nggih pon anggere kula niku ditanggung iso dadi bojone niku Kang Mas Sutrisno pon. Brandal. Yo kok dadi perjurit? Heeh. Tanjung Anom nggih. Tanjung Anom? Iya, kae si Pangeran Ludono ke ya diluari. Oh nggih pon. Ya? Nggih, laporane. Aku butuh arep resmekke sisan. Teng mriki? Leren nyang ngendi kene gunung ndi? Gunung Kipas. Nah, nyang Gunung Kipas. Oh, amarga ngaten bancakan barang teng mriki. Ha iya, kakangmu ki ora njur mung bola-bali bubarke wae ya. Nggih, nggih. Ayo saiki masuk dhisik. Kae Pangeran Ludono di luar ya. Oh nggih, nggih. Nika teng pondok kula rika nggo Pangeran Sepuh. Iya, iya. Monggo Kang Mas Sutrisno. Ayo, ayo. Iya. Nang cendhak e ora gelem.
Sayapati. Kulo. Aku mundut preso. Kabare lan kahananing para prajurit sing padha jaga ning tepis piringing kadipaten Kirana Praja kepiye kahanan? Sedaya prajurit kadipaten Kirana Praja. Iya. Tansah ngestoaken dawuh panjenengan dalem Kanjeng Adipati. Mboten wonten ing sami nglirwakaken dawuh dalem Kanjeng Adipati. Syukur. Awe dawuh dalem Kanjeng Adipati saparti Braja wanter, Inji. Kirana Praja iki pinangka bebetenging sonya pringgo, mula kabeh prajurit ora padha diparengake ninggalake pejagane dhewe-dhewe. Kasinggihan kan. Sak mongso ana prajurit bantuan kang saka ing Tanjung Anom padha ngreteni lan ora diparengake, kudu dibalekake. Ngono. Kulo matur Kanjeng Adipati. Piye? Kulo nampi laporanipun sedaya prajurit ingkang njagi. Semerep prajurit ingkang saking Tanjung Anom ingkang badhe tumuju wonten ing Kadipaten Sonya Pringgo, Kanjeng. Tenan lho, inji. Kowe wis padha meruhi dhewe. Iye sampun. Prajurit Tanjung Anom kasinggihan Kanjeng Adipati. Wah, nek ngono cegaten, he? Ayo, didhawuhi nyegat. Prajurit kang saka Tanjung Anom aja nganti. Sing dawuh dalem Kanjeng Adipati. Iye, iye. Dibalake. Iye, kemarin nek ora gelem bali dirampungi ya. Ayo. Aku Pangeran Ludono saka ing Tanjung Anom, Sinopati Prang aku. Pangeran Ludono saka ing Tanjung Anom. Iya, sapa kowe? Aku Jayapati. Jayapati kawula saka ngendi? Prajurit Kadipaten Kirana Praja. Apa nyekat lakune prajurit saka Tanjung Anom, eh? Aja kok terusake luwih becik bali ning Tanjung Anom, Pangeran Ludono. Oh, niate kabeh prajurit Tanjung Anom alung mati tinimbang bali ning kraton Tanjung Anom. Lakon tumekane ing pati. Oh, mati dene aku. Sampah tuh, Saya pati piye? Ngaturaken ketiwasan Kanjeng Adipati. Ketiwasan kepiye ta? Kula rumaos kawon kalian Pangeran Ludono Sinopati saking Tanjung Anom Kanjeng Adipati. Kula ngaken Kanjeng. Kowe ora iso balik ke prajurit Tanjung Anom. Wis kana mundur aku kok sing maju. Wis. Ora. Dipercaya ora kena. Ya. Tetindih prajurit ing Tanjung Anom iki po, weh, dasar isih muda, weh, sembodo awake, waduh. Hei, mbah. Lincak-lincak nunggang jaran ngobat abit ke gegamane, weh. Mbah. Apa? Krungu ora tak undang, weh. Krungu aku, isih rungon jaring. Apa ngomong amu, kowe wong tua kok. Sapa kowe? Ngomong amu kebanget. Aku Pangeran Ludono saking Kraton Tanjung Anom. Ludono. Kuwi wong tuwa ning tengahing peperangan ngopo kowe? Heh, aja kok sepeleke aku dumeh tuwa, eh? Aku iki prajurit jare. Lho. Prajurit iki semono tuane. Lho. Umurmu ki pira? 90 taun aku. 90 taun? Lho, ning isih tetep kuat aku ora blereng nek ming peperangan kowe. Ayo Ludono kowe bali ora kena nerusake lakumu. Ayo padha bali kabeh prajurit saka Tanjung Anom. Ora. Kowe 90 taun umurmu. Jenengmu sapa, Mae? Angga Ida aku. Angga Ida. Kowe ya mung prajurit biasa. Oh, Senopati. Senopati. Iya. Sapa sing nyekel panguwasa ning Kadipaten Kirana Praja kene? Aku. Kowe kuwi wong umur 90 taun isih ngasto dadi adipati ning Kirana Praja. Ha sing jumenengake adipati aku ya Kanjeng Adipati Saparti Braja. Aku dipercaya karo Kanjeng Adipati Saparti Braja. Angga itu. Hah, piye? Nek kena tak elekake ireh ning kowe kuwi wis tuwa. Wis ora kuat. Masmu wis menggeh-menggeh kaya ngono. Mbok aja diterusake nggo nyekat prajurit saka ing Tanjung Anom. Nyebalekke kowe. Aku ki senopati isih muda kaya ngene. Kowe kok arep wani karo aku njur sing tok nggo piandel wae apa kowe? Senajan kowe isih nom aku ora wedi aku. Ora wedi karo aku. Apa kaya kowe kudu bali. Kowe ora kena tak elekke? Oh, ora pateni tenan kowe. Oh, wani oh, mati nek aku. Kowe jajal saiki ngono wae. Senajan tuwa ayo. Iya. Iya. Ayo. Ayo. Iya. Aku jajal. Iya. Kodar. Iya. Kodar. Haha. Ayo. Ngajak pirang taun, ngajak pirang dina kowe saiki? Biar kowe. Ayo, ayo. Bisa.
Wes limpat. Eh, kose oi. Wong tuwa kok limpat murah jamak ngene. Wes ta. Umur 60 tahun kok isih koyo ngono. Ora sampe ngamengo koyo peperangan. Ayo ketemu bareng ae. Lho. Wong nabuh gembreng lho Senopati perang iso nabuh gembreng. Eh, kok tadi nabuh gembreng apa ngelekke nggonku peperangan? Lagi rame-rame nek koyo ngene kok. Aduh, aduh. Senopati, koyo yang suara Senopati. Aduh. Aduh. Sambat to. Leno kowe Leno. Eh? Leno kowe kena tumbak kowe mobral ususmu. Ayo. Aja mlayu kowe. Ayo. Ayo mandek. Ayo mandek. Ayo. Ojono mandek. Yang pangeran Dono Wilopo kepriye Nger Sutrisno? Wah, Kanjeng Pangeran lho dene kang wonten ngaji. Ya. Piye, piye, piye. Menika ngancik wonten ing wewengkon Kadipaten pundi, ya? Hah? Iki Kadipaten Kirana Praja. Piye? Ibu kalian adik kula wonten pundi, ya? Iki. Iki aku nang kene, Kak Mas. Eh? Piye? Aku tansah tepuri, Nger. Kene-kene ta kene-kene. Sampun tepih-tepih kalian iki, poro prajurit. Iya, lek omong-omong karo sedulurmu ki ora kerandian. Nggih, Eyang. Ah, kepriye, Sutrisno? Pangeran Ludono kok mboten ketinggal wonten ing pembarisan. Wah, aku ya melang-melang wae jare. Ngrasake Ludono ki ayo wong mempeng, eh. Karepe mempeng. Satriya ning kudu sanget. Ya kurang petung. Mumpeng ning sok njur lali nek duwe kanca bareng, eh. Dados menika lampahipun kedah medal wonten ing Kadipaten Kirana Praja menika. Heeh. Lah ngene kowe mau krungu tengara ora? Wong ora mau krungu ora, Trisna. Kula mireng nanging sinten ingkang ngelaken menika? Aku jare, aku ngerti yen peperangan ki nek kesuwen ra ya mesakake to. Betul ni kerak masakai lah. Aku awet tengoro supaya ngasuh disik ngono lo. Ngelumpuk ake kabeh prajurit ditoto kekuatani kepiye kepinae. Lo kok jodiran tal melayu wae aku perlu dipodo peperangan kae mau. Eh? Menopo sekinten pun Senopati Kadipaten Kirana Praja menika mbebayani sangat ngaten menopo yang. Kepiye to Sutrisno. Cekake ngluruk mengulon kiye. Adipati, adipati kuwi pengpengan. Lah iki. Oke sing sugih jimat. Ayo kowe urus dhewe to. Lagi tosiani wae ming begal duwe jimat. Apa menah adipati, eh? Ning menawi ngrembak tosiani mbok sampun. Ana apa? Ora disin ra sing manah kula men. Kajen ora legi. Isin ngira arah mata ini dong, sing buru mengaku kok. Karo mengaku kok, kamu siapa-apa tau, wong yo didoya kok. Yowis dari okersane yang mu tong, Ger. Kayak masa aki kok. Tosiani. Lenda tutik kue ketayalan ini, masa aki ra. Tosiani. Kulah, yo ditinggal. Wah, jan. Letinta kok ya banter lah mbak wong kuto, ya. Kaya tembung mungkin ora kaya ngunuk itu. Kuki saiki wis dadi garwaku. Inje. Ya, iki bakal ngliwati Kadipaten Kirana Praja, mongko pembarisan ngarep wis dadi campuh perang karo prajurit ing Kirana Praja. Piye apa ana pelaporan sing kira-kira mutha watiri? Menawi kula mboten mangertos peperangan ingkang kados ngaten menika namung ngaten kemawon. Menawi perlu menapa kula kemawon ingkang majeng wonten ing palagan ngaten. Aku. Tengok alam lah. Aku ngomong kuping lho iki mesti nek templake nggon kupingku iki, Kang Mas Trisno. Dadi prajurit wis tau ra tau ndek. Tosidono lan Tosiani. Iki kados pundi? Nadyan kuwi wong sekti, wong digdaya. Ning wong peperangan ki yen carane prajurit nganggo petung lan tata gelar. Dadi aja ming waton wani wae. Oh. Kula kinten ngaten kemawon kula trambol ngaten anje mboten napa-napa to? Yen ana apa-apa kowe kudu nyun prisa yang Dono Wilopo. Oh, nggih. Lajeng prayoginipun kados pundi? Sak menika menawi wonten lampahan kados ngaten menika. Ya, engko dhisik. Aku areng genake kakangmu iki kok. Arginake kakangmu iki. Tos pundi? Menapa? Iki jane jenenge apa? Tosidono. Ora wangun kok. Lho kok mboten wangun? Jenenge cenguk kowe piye? Cenguk kowe blirik. Lho, kok cenguk blirik? Iki awet petuk wis sentimental anane. Ora Kakang Tosidono. Yo. Ambak wiwit mau aku ki rada ora kepenak lho. Kowe kok sing tatatke kok piyayi putri sing isih enom kuwi wae to? Hah?
Bagus sih nek karepmu. Kalau Kang Bo iki risih iki aku antian iki ditutke terus iki mongko nek omong iki ditemplekke nang kupingku iki lho. Bagus sih lambene kandel raja mae bagus sih. Ha iki turun lambe sumur. Hah? Wis pokoke iki aku durus kon kepiye kon maju peperangan apa kepiye? Eyang, sinten menika? Lho. Lho, kok ngono rusak. Menopo Kanjeng Pangeran? Eyang, menopo Eyang? Kok panjenengan nabuh tengoro gembreng ngantos kulo lali anggenipun peperangan kaya nonggo yudo. Kok panjenengan dawuh dateng prajurit nabuh gembreng niku kersanipun kemawon kados pun. Ludono, ludono elinge to. Waduh, nek sira aku ki arep mikir kowe kesel emu saya. Jenenge kok murodol. Wonten menapa pangeran? Kuwi usus po pangeran. Lho, jari kon pangeran jari ngamuk jari. Lho. Iki jari. Wah, kok badan kula tatu kados ngaten kula. Niku kok kados pundi pangeran kok panggole udan nomor kalih. Menika kenging menapa? Kenging menapa kula menika? Usus panjenengan sampun murodol kados ngaten niku dene penyan boten kraos pangeran. Sampun majeng wonten madyaning peperangan bebayani pangeran. Ngantos selena kula namung mirengaken gembreng kang dipun tabuh dening prajurit. Kula piyambak gumun kok kula peperangan kula dipun paringi teng ora ingkang kados ngaten. Ngantos kula mboten ngertos batan kula dipun tatoni dening Angga Yuda. Oh, menawi ngaten kula mboten trima. Kula menawi pecah sareng kaya Angga Yuda. Sampun parang ya. Pangeran, pangeran, sampun pecah ya. Yes. Yes, kaya ngono kuwi. Ayo wong mong. Kepiye iki yang Pangeran Danawilapa iki sing bisa paham. Kula iki nututi kemawon napa Gus Puni. Aja tasane aja. Iki peperangan. Aja nututi wis. Saiki ngene ya. Gus Pundi ya. Kaya wong pancen watake satriya tenan. Apa meneh wis tatu gegaman. Yo. Mumpeng. Dadi nek digisi mungsuh ora trima tenan kae. Ayo saiki ngene wae. Sutrisno, iji kabeh wae. Ayo padha di punawatawati. Iya, punawatawati sik. Ayo, tos ya iki. Monggo Kang Mas Tresno. Angga Yuda. Kowe lah dona, he? Wis seneng iso natoni aku Angga Yuda. Kowe isih urip kowe, tak kira wis mati, wis mobral. Iki Senopati saking Tanjung Anom isin yen nganti tekaning Pacura peperangan karo. Daya tenan kowe ya. Kowe wis iso nateni awakku iki. Isih panggah kowe, he? Angga Yuda. Piye? Kowe langak-langak lunggang jalan kaya ngono. Kowe ngungasake marang kasudepianmu marang kebisanmu. Kowe nunggang jaran puter-putero ning awake jaran. Diarani aku ora bisa natoni awakmu. Oh, apa mung kowe sing pinter numpak kuda? Aku senajan tuwa-tuwa isih pinter aku isih wani aku. Senajan iki koyo ngopo mati aku. Waduh, waduh, waduh. Aku kok kaya ngene. Ora kuat aku. Aduh. Mobrol-mobrol ususku kaya ngene ditantoni dening Angga Yuda. Pangeran. Pangeran. Senopati Angka lo kalis pundi menika ya? Sare, sare, sare. Aja kesusu, aja kesusu. Kepiye, kepiye? Lho, mungsuhmu wis mati. Sampun pecah yang dono wilopo. Angga Yuda sampun pecah. Nanging yeah. Panjenengan tatunipun kados ngaten pangeran dipun kiat-kiat. Kula mboten kiat yang Tresni. Kula Tosiani. Inggih kula. Iki disangga iki ragane iki. Nang senajan kula mangke badhe pecah yang sampun marem raos sing manah. Kula sampun saged mejah Angga Yuda. Oh, mboten kiat yang. Lho dono. Lho dono. Lho dono.